Langsung saja boleh kita berikan tepuk tangan yang paling luar biasa untuk Sanggar Seni Gedang Godong Tulungagung dengan tampilan Bakti. Bocah semprong paling yo sik turu gregepan kemal ora kapal diketak karo buka adru nganti mrempol. Mboten Bu, ayo ayo. Jane agak mlebu kelas. Kuping rolas ora enek sing krungu swara bel masuk to. Mireng Bu, tapi niku lho tanggale ngeyel ngentosi rencange. Bene kene setia kawan kok. Sapa? Bekti meneh. Leres Bu. Ora ros. Pokok saiki gerbange tak tutup. Bu, riyen Bu, kula wonten mriki. Ngapunten, kula wau tasih ngrumat Ibu riyen. Alasan tenanan wis rasa selak. Sekolah kuwi enek aturane lho, Le. Saiki kowe mulih Kula pengen sekolah, Bu. mulih. Mbok kersane, Bu. Wong nggih pelajarane dereng awit. Dituturi mawon, amprih bekti luwih saged bagi wektu. Halah, Bu Winaki kok mesti belani bocah salah. Akhirnya iso molet. Gringgingan bolong. Padha. Bekti, ngadeg kok kene sampai jam istirahat. Awas yen wani lungguh. Bu, mesakne, Bu. Ora usah cawe-cawe. Guru anyar kok kemaki. Jo kelasku masuk. Gas, Bu. Siji loro telu tangane sedeku mirenake Bu Guru menawi tindaku. Jajal saeling apa lali? Candi Kidal iki dibangun kanggo pendarmaan raja Anusapati. 1 Juni 1945 dibentuklah panitia 9 untuk mempersiapkan kemerdekaan RI. Relif sing ana ning Candi Kidal nyeritakake lakon Garuda. Tugas utamanya menyusun dan merumuskan dasar negara. Saka kono akhirnya Garuda Pancasila dadi lambang negara Indonesia dan dasar negara Republik Indonesia Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil. Apa mung aku dhewe sing ngrasa adil iku ora ana. Aku ki yo ora pengen lho ibuku lara. Kleru to, anak ngopeni ibuke. Muni yo. Sabar Bekti. Anak ibuku ki mung aku dhewe lho. Bapakku wis minggat ket kae. Apa ibuku tambarne ae, penting aku ora kasem sekolah. Ngono. Saurono. Dudono aku ki kudu piye? Aku ki waleh masalahne. Aku ki waleh, Bu. Ombak banyu enget sandang biru kelapane nyulapke mripat ora kliru ngabekti marang ibu pangestune sumber slamet donya akhirat. Kene ligo kene. Mangkane, lek enek apa-apa kuwi cerita. Lek dibu terus yo mledhos lele. Aja percaya karo kata-kata laki-laki tidak bercerita. Alah, pret. Kamu. Lek laki-laki tidak bercerita, dalang wayang yo padha kukut, pensiun.
kabeh ora tak pikir, Le. Mergane opo? Mergane mbae ora ngarep-ngarep kuwi. Le, yen uripmu lagi kangelan, anggepen wae minangka ujian. Jenenge ujian, yen temen lan tekun mesti bakal temu biji apik. Yen sambat ae, pincak-pincuk ae, ning soal ora sok garap, ya oleh ndok. Aku malah kelingan cerita kuno sing memper karo lakonmu. Sampeyan gelem tak critani? Buran! Bane jenengan saged dongeng to, Mbah? Kok mboten tumut Indonesian Idol mawon? Kliru. Yo ngateng nih. Wong kene 5 tahun ning Tuban kok. Belajar kentro. Abang damen. Sik to, sampean iki kabeh kan lagi sekolah to? Pun bar, Mbah. Lah kok geli semen? Dipercepat, Mbah. Diuber durasi. Yo wis, ndang tak sekali wae dongengku. Tan kocapo. Kecapono. Apa to? Kecap. Duh, mesakne. Dewi Winata sing tak critake. Dipeksa Dewi Kadru dadi buruwe. Tupeni tono gong. Sewu cacare. Naga sewu ewe bareng pripun, Mbah? Naga sewu panganane napa, Mbah? Assalamualaikum. Mbah, niki terbang sing kula janjene kala wingi. Tapi ngapunten Mbah. Jebul lulange pun suwek. Oh, ya pas to, Nak. Bae tuwek terbange suwek. Ora apa-apa, penting kena nggunen-unen cagak elek. Suwon yo, Nak. Napa Mbah? Lha ampun mboten kangge kok Nggih, pun ngoten mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa durung cukup? Anggon menyiksa aku, Katru. Seprono, seprene aku dadi buruhmu. Ngopeni para naga anakmu. Nganti putraku dhewe wae ora kopen. Apa iki durung cukup? Cukup jaremu. Heh, Winata. Awet biyen kowe kalah sayembara. Nanti besok kowe loncat nyawa. Aku ora bakal ngecone kowe. Paling ora wene ora aku wektu kanggo tresnani putraku Kadru. Gopo? Putramu wae ora bekti marang kowe. Kowe tak iso kaya ngene. Ndi? Putramu ora nyelamet ke ibune. Mapur dhuwur sowan ibune. Kanjeng Ibu. Putraku. Manjuwo, yen kowe pengen weruh patine ibumu, Kadru, aku bakal ngakoni apa wae kanggo nebus ibuku. ibumu bakal tak culne nanging kawana aku Tirta Amerta. Aja Tirta Amerta iku banyu kadewatan. Kinupeng dewa dewi kayangan. Sliramu bisa cilaka, Ger. Pangestu panjenengan kula suwun kagem jejimatan laku lampah kula. Entenono aku, taksah wiyapa penjalamu. Putraku. Ojo murang toto. Kae Garudea, tenan lakoni niate. Ojo murang Kayangan diobrak-abrik rasa baene.
iki kanggo wangke buku toko koro. Ojo murang toto, ojo murang Ya, ojo murang toto, ojo murang duko, ojo murang toto. Tak lelo, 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 ledong. Enggal Kanjeng Ibu. nengoyo tak bagus. Tak embang selendang Iya. Lelabuhane Garudea tutut atine para dewa. Tirta amerta diwenehno. Kanjeng Ibu, menika wujud bektiku. Halah, iki piye to didongengi kok malah do turu ki? Ayo tangi. Piye to iki? Tangi, ayo. Ibu, Wes le, wes ora ana apa-apa. Bekti. Sepuranono Bu Guru yo le. Bu Guru wis salah banget karo sampean. nggih Bu. Kula nggih nyuwun ngapunten. Sampean ora dhewe Bekti, isih ana guru-gurumu. Sing ana kanca-kancamu. Lawangan kain percane seragam iki kabeh. Apa ning kelir mburi kae? Oh, kelir. Yen mung sak lembar cilik, mentolo buang. Ning bareng nglumpuk, njur dijahit dadi siji. Regane larang. Ora beda. Yen adewe gelem rukun lan tulung tinulung, Masalah ilang. Matur nuwun Bu. Matur nuwun yo Cah. Akhire aku ngrasakne rasane keadilan. Alhamdulillah. Yo Gusti, sayane dina iki ento amerta tuwes sing santri sing penting nyuburake wineh santri nek katine para duwe siswane kanggo sapu bersih para wong tua Aku mbak ngapunten kula potong durasi. Oh iya ora. Ayo dadi tutup. Nutupe pripun, Mbak? Masa barbur, Mbak? Nuwun sewu. Badhe mendhet Om. Om braiku benyo. Tak tung tak dem. Tung tung. You buy